Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hinin. Amma ba'du, para jamaah Masjid Jelang ingkang sangat kula hormati, alhamdulillah wa syukurillah wonten ing enjang menika kula saha panjenengan katakdir saged dereake polabun ilmi sarang-sarang kula inggih polabun ilmi panjenengan inggih polabun ilmi. Mugi-mugi kacatet klebet dawuhe Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para jamaah enjang niki kita sampun wancine pindah bab menawi kala wingi bab taubat, sakmenika pindah bab kanthi pinten-pinten weringi para alim ulama salafus shalihin kanthi kalimat bismillahirrahmanirrahim. Watru al-mubahati tolaban litarokil maqamatil aliyah. Watru lan ninggalo sira al-mubahati ing pira-pira perkara mubah. Tolaban krono arai nyuprih litarokil maqamati kanggo munggahe pira-pira pangkat al-aliyati kang luhur kang dhuwur. Sapa wonge sing iso ninggalno barang mubah, wong kuwi bakal iso munggah pangkat lan derajate wonten kersanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sayyidi Ali Al-Marsawi rahimahullah ta'ala, la yasihu li muhidin qadam fil iradati hatta yatruka fi'lan mubahan wa yaj'ala makana kulli mubahin tarkahu ma'muran syar'iyyan min mandubin aw aula. Terusi dawuh Sayyid Ali Al-Marsawi ngaturake, ne ana wong kepengin munggah pangkat derajate wonten ngersanipun Allah taala, wong kuwi kudu ninggalake barang-barang mubah lan nglakoni barang mubah koyok-koyok dadi barang sing sunah. Ngeten iki butuh penjelasan saiki dan saiki, genah-genah alon-alon. Kok ono barang mubah terus iso dadi barang sunah? Niki enten
tingkatan nganggap, enten tingkatan sinroto dhuwur. Kula sawah panjenengan menawi kagungan kersa enggak pangkat lan derajat wonten ngersanipun Allah Ta'ala dikongkon ninggalake barang mubah, termasuk barang-barang mubah mangan daharan. Kangge tiyang awam dahar nggih selesai, mari daharan nggih pun mboten mawon. Iki lesu ngelih cara daerah yang ngarani ngelih lesu terus dahar nggih pun utawa malih barang mubah. Malih, sari, tilem, niki nggih barang mubah. Mari sari, nggih wis mawon. Tapi kangge tiyang-tiyang ingkang kepingin mundhak pangkat derajati wonten ngersanipun Allah Ta'ala, niki enten model kali tingkatan nomor nisor, kali tingkatan nomor lurut sing dhuwur tingkatan. Misalipun kula sawang panjenengan diaturi ninggal barang mubah niku menawi tingkatan nisor, tingkatan bawah ngeten. Tiang daharan niku pancen kebutuhan wong, tapi dahar itu termasuk barang mubah. Nek ana wong iso menghindari barang mubah semua dahar, niki hebat. Menghindari ini terus pun apa terus gak makan blas? Salah pengertian ya, Mas. Menghindari ini barang mubah itu dahar asale mubah, nanging setelah piyambake ngertos angsale dahar niki diniati at-taqawi, diniati pados kekuatane apa supaya iso kuat angsale ibadah. Niku cara menghindari barang mubah sing tingkatan rendah. Ngelatih awake diparingi dahar supaya untuk iso kuat angsalipun ibadah. Niat namun niat niki tingkatan bawah. Yosef panggap dahar masih wis rada-rada warung titik di sepanjang dahar, namun berubah niat songko mubah dari berpahala dikantuk ganjaran sama Allah Ta'ala jalaran husnul niat bagus niat. Tapi menawi tiang sampun ingkang rodok munggah titik diniati takowi daharane diniati golek kekuatan supaya iso ibadah nggih, tapi yang bae boten jahat saderenge luwe, boten jahat saderenge lesu, niki berarti di samping minyak yang bae nggih lelampah sae gak lesu. Niki hebat nih tiang. Tiang menari sakit ngoten, menungso sakit ngoten. Tolaban di tarokil makomadil anila. Wong kuwi suwe-suwe duwe derajat dhuwur wonten ngersanipun pun
kelakonane nggih angel. Nek menawi kula sopan jenengan mungkin masih tahap niate kurban niat. Sangka kurban supaya oleh kekuatan mboten kok mawon dadi lesukan. Tapi nek tingkatan wong sing wis ahli, ahli hebat-hebat di samping niat pancen yo bener-bener mboten dahar sadherenge piyambak betul-betul lapar. Jalaran apa tiyang menawi lapar selajeng piyambak kukuh imani niki iso bersih mana-manai. Beda kali tiyang ikan isek warak dahar mali, isek warak dahar mali. Ngetep ini yolotu abad munggah derajat di hidurut Allah subhanahu wa ta'ala. Mulanya tiang-tiang biar tiang-tiang kuno nitu tirakati luru. Nomor siji betah lesu, nomor luru betah melek. Niki tirakati wong piye? Tirakati wong kuno. Dadak saiki wayah saiki nek entek tiyang sing tirakat betah lesu lan betah melek iki hebat-hebate wong. Matoh-matohe iya. Kujenenge menawi kula panjenengan niat untuk daharane lajeng lelampah ora dahar sadurunge betul-betul lesu. Niki jenenge ninggal kubah satu kali. Ninggal kubah dan ibarat sunat. Dahari angsal ganjaran sapa Allah Ta'ala. Niati oleh ganjaran sapa Allah Ta'ala. Lakoni ya oleh ganjaran sapa Allah Ta'ala. Benten kalian tiang-tiang awal dahar sing paket dahar malih dahar malih. Mubah beributipun wal kalam kalam omong-omongan. Omong-omongan ini barang mubah asal omong-omongan ini genah. Lali omong-omongan ini gak genah ini pun buat mubah malah iso-iso haram. Omongan sa omongan antar konco ngeten iki barang mubah. Piye carane omongan kali konco iku iso dadi barang sunat? Niki tugas kula panjenengan nek kepengin munggah pangkat derajat e wonten ngersanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Misalipun ngomong biasa ngobrol ngalor ngidul sing diomongno gak jelas. Ngeten iki nggih mubah. Anane menawi tiyang iku ajeng pinter angsalipun nata niate. Oleh ngomong niku niat gerekno kancane sing ngajak ngomong. Lho, iki niki. Gerekno kancane sing ngajak ngomong. Jadi dhek ora pake buta geneman bangsa iku misalnya. Selajeng piyambake niat nyenengno kancane sing ngajak ngomong. Ngeten iki mulai dikantuk fadilah, fadilah husnul niat, apike to bagus niat omongan karo kancane. Jalaran kanca niku kadang-kadang nek ngajak omongan selajeng kula sopan jenengan duka melingos, duka seneng nggih mangkel barang kadang-kadang supaya menghindari sakit niku nek tiyang ahli ngresiki supaya kancaku ora kecewa supaya kancaku seneng tak aku melu ngomong bareng karo kancaku iki niki jenenge oleh geneman niat nyenengno. Thank you.
Niki tingkatan bawah. Tingkatan sing rada munggah maneh sak setri tugas. Nek ana wong geneman, oleh geneman mesti manfaat. Tegese tiyang niki boten nate geneman perkara sing boten penting. Niku hebat maneh. Niate wis ati. Selajeng sing diomongno ati ora tau geneman sing ora ono manfaate. Setiap omongan yang dia sampaikan koyok mutiara yang sedang keluar dari lisane. Koyok emas permata sing lagi metu saka lisane. Selalu omongane nemu kancane. Ngeten iki sing tingkatan hebat, sing tingkatan wong mulai munggah derajat wonten ngajine Allah Subhanahu wa taala. Mulane kadang-kadang geneman kali kanca terus iso dadekno kancane loro ati. Ngeten iki kadang-kadang kita usaha menghindari sehebat-hebatnya penghindaran. Kira-kira kanca tak omongi ngene dadi keadaannya. Ngeten iki perkara mubah asal usule ora oleh ganjaran ya ora itu sapa mubah tapi bareng dikemas kanthi niat lan diakhiri kanthi usaha aja geneman sing gak perlu ngeten iki malah dadi barang berpahala malah yundaku malah mandut barang sing disunahake dening Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki contoh sing nomor kalih barang mubah. Enten malih barang mubah niku tilem. Tilem sari niki barang mubah. Kula sowan jenengan sari niki mubah oleh misale saking kesulitan dan gawe siang hari waktu Ramadan ba'du isya pun kesel awake kaso sari terus dilem niki mubah tapi nek blengsek tanpa enten kremeke ati sing ati angsal-angsal yo dilem entek kesel pun selesai tanpa berpahala. Yang sampun ngaji turune ya turu manduk turune ya turu berpahala badhe sare kagungan niat ngilangno kesele awak lan supaya bengi iso tangi nglakoni salat wengi niat mulai niat nglakoni salat wengi terus sare ngeten iki golek manduk golek perkara sing dadi ganjaran ning tingkatan sing ngandhap tingkatan sing ngandhap diunjukno malih nang tunggalno malih nek pancen niate pun api lajeng ditata ora turu mega butuh turu ora kula panjenengan kadang-kadang kan enten ora ngantuk iki ngantuk ngantuk ora kudu turu iki turu niki berarti mandute mboten enten angsale napa angsal barang mubah mawon tanpa enten nilai tambah pahalane wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Perkawis-perkawis ingkang kados ngoten kok langsung detail sampai merijin kita kaji miturut ulama salafus salihin memang kados kepun-pun ingkang kula aturake awal menawa wong-wong biyen nirakati anan itu ternyata nirakatine tirakat betah lesu terus betah lesu
wis niki kang dilampahi Yai Abdurrahman Wahid atawin Gus Dur. Rata-rata sadene Gus Dur niku sadhe naumul ghalaba. Tilepe tilep terpaksa. Nek boten terpaksa boten sari libat. Kadang-kadang sediluk mboten mawon kaya-kaya wis dileng. Tapi menawi ditakleni napa mawon sing mau dipun aturake dening pembicara awal panjenengane ngertos sedaya. Niki pun khususiat-khususiat pun pikantuk khususiat keistimewaan keistimewaan sing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Eh ternyata resike ati termasuk soko betah lesu lan betah melek. Niki termasuk nyebut karo ninggal atau tarkul mubah, ninggal barang mubah dikemas dadi barang mandur, barang sing mau ora ganjarane dilakoni ning akhire dadi hasil oleh ganjaran. Niki pinter-pintere tiyang nek sakdane ngaos setiap gerak langkai kabeh bernilai ibadah wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi amaliah kula sedaya panjenengan sedaya sing mubah iso berubah dadi mandu. Tilem kula panjenengan, sari kula panjenengan dados sari sing mandu. Daharan kula panjenengan sedaya ingkang awali mubah mugia berubah dados daharan sing mandu. Lajeng kalah omongan-omongan kula sedaya panjenengan sedaya sing awali barak mubah dados kalam utawa omongan-omongan sing mandhut enten nilai ibadahe, enten nilai pahala wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para sedherek jamaah ingkang mulya, cekap semanten pertemuan wonten ing enjang menika, mugi-mugi kula sedaya panjenengan sedaya pikantuk maunah saged merubah barang sing mubah dados barang sing mandhut wonten ngersanipun Allah taala, dados sedaya amalya kula panjenengan bernilai ibadah ing akhir kehidupan kula panjenengan sedaya mugi-mugi kaparingan husnul khotimah. Ala hadhihi niwasilatil fatihah. Sikap semantan kirang langkung ikut di pangaku tunikan kata wabillahi hidayah.